Aku gumun. Lagi tumuk iki aku sak jeke urip. Apa? Mi kok panunen. Iku kena tepung. Lah ya sing masak ning kene mbok sapa kok? Aku njaluk tolong dol. Apa? Raim tak stempel. Rai tampel nggo sikil ngenyek wong kowe iki ngono sirah isine brah. Mumpung iki lho apik sikilku. Kok iso. Iki anggap ae ke lagi ndagel ning tengah-tengah salju. Salju. Wah ya ora apa-apa. Dasar iki ya hari yang berbahagia. Iya. Bos awak dhewe ulang tahun. Muga-muga bos awake dhewe sapa? Wah, Mbak Ika Talenta. Mbak Ika Talenta. Dengamu piye? Hah? Ya melu dongakno. Ah, lha tak dongakno. Dongam piye? Sing apik-apik ae. Lah rak ya ngono. Sing apik iki contone? Contone ya semoga-moga tambah bojone. Bojo kok tambah. Iku lho tambah rezekine bojone ya karo ndekne ya panjang. Rak ya ngono, bojo tambah. Bojo ki siji dienggo selawase. Aja kaya kowe. Lah kene ngapa? Nek kowe iki bojo ibarat montor, Lah kok iso? ora penak dol ganti sing apik. Lho cah hobi ya? Tomok pe hobi. Padahal lho hobi kok dilarang iki piye? Hobi kok nikah. Lho. Oh hobi kok mbok larang? Lho hobi sembarangan kok iso wong. Ndak karek aku wong hobi. Hobi liyane ku ndak enek wajan luar biasa tenan Mas. Pasugatane panjenenganipun Bapak. Walah sapa mau. Halah lali neh. Lah kepo yo eling. Bapak Gisan. Nggih. Pak Wagisan. Wagisan. Lah ya Pak Wagisan. Aduh. Iki lek nyoba ketoprak iki tenanan. Janjiane piye? Lepas Ning samu barang mlebu kabeh. mlebu kabeh. Ana jeruk, ana kacang, ya ta? Ana kacang. Ana mau ya ana Gedang godhog. Gedang godhog dibunteli ya ana kerupuk. Lah aku tek belas ora roh rasane, Dik. Lah sing saladak ya kowe. Lah napa? Dagel bar ya turu. Loh. Engko wayah dandan lagi melek. Lho kok iso aku salah wong turu kok mbak salahno? Lah ya paling ora ki ya melek srawung karo kancane dak ya ngono. Ndak karek aku wong hobi yo. Iya ya. Lah ya ning aku gumun. Gumunmu. Aku wis seneng sowan mara rene. Ning aku lah lara iki mau dadak. Lah kok iso? Kandhane kok sore aku mau sehat. Kawit mancik jam 10 wayah bar kepruk aku rada ndrodok sisik nganti gatelen kabeh. Mosok lah kowe iki lara kok dadak lho ya Allah. Kok ora lara terus ae apa lek iki kok? Iku pengen aku mati ya piye? Kok iso lara kok terus lho kok iso. Iki mau aku ceritane dak ngene. Piye? Aku pengen menjalin silaturahmi akhirnya panjenengan Bapak Wagisan. Bapak Wagisan saha sak keluarga. Sak keluarga aku mau dolan mara sowan mara omahe Mas. Iya ta. Wah, pas kepruk metu, aku lungguh ning ngarep teras kono. Ning kono. Heeh. Ya terus. Kepruk dal malah Pak Wagisan. Piye? Suwenenge ora magap. Lho kandhe keplok-keplok wak apik le salto banter-banteran. Do jungkir walik ngene ku. Wayah singa sing gedhe, sing viral. Viral. Metu ya ta? Metu sing aban. Wah. Pak Wagisan yo keplok-keplok. Walah singane kaya singa tenan. Gedhi. Nah ning bareng singa mau metu lho. Iya. Bu Sofi alok sithik kok nglarakno ati. Lambem leh wong tuwa sing nekano kowe kok malah mbok larak-larakno ati. Tenan langsung ati tak pikir ati lara ya perkara iku napa. Lho. Iki lah Bu Gisan Bu Sofi ngomong piye kok nglarakno ati? Singa dak ngowar-ngaor. Heeh. Bu Sofi ku aloke ya apik kok. Piye, Dik? Ora gumun kowe singa sesuk paling-paling sapi ku loro mbok gawa. Muni ngono arek. Apa? Lah kok iso sapi loro digawa? Gak ngerti ya, ketoprak iki regane pira? Ya sekitar 40-an. 40-an nek sapi sitok saiki regane pira? 20 juta. Lah saiki nek 20 juta ping pindho ora 40 ora pas sapi loro. Iku jenenge nggo bayar uga rampene iki sembarang dengah kok ora terus singone ketoprak mangan sapi loro iki ora. Lah ya ning yo aku loro ora nek ning jo ngono nek nggo wonduk nek atiku. Biyen mangdak aku wis ngomong Dik awan mang. Piye? Aku dadi wong lanang asline iku wegah. Loh, aku kok dadi wong lanang kok wegah sing bodho iki ya kowe. Ora bodho lha apa? Loh, dadi wong lanang iki penak lho tenagane iki rasa nyambut gawe apa wae ku penak apane nek dadi wong wedok jen aku pengen dilairno dadi wedok andane Dik. Lho sik. Lah kok pengen dadi wedok saiki lho Mas. Zaman saiki ana emansipasi wanita. Lah iya dadi wedok iku Mang. Kesetaraan. Dadi lanang wedok iki enak lanang. Alah ya enak dadi wedok. Dadi wong lanang ki rekoso kabeh. Lara kabeh.
Lho, kok iso ngono? Percaya. Apa? Golek duit kangelan. Lho, Siji. wong lanang gampang. Lho contone kaya ngene iki wong lanang. Kaya kowe aku iki lanang. Iya. Dagel metu ngene dadi wong lanang jes sing nonton belas karek iki lho plastik-plastik tok ini karek sing ning kene grombol. Lah nek wong wedok kene ku mang, kowe lah karek model mok jentit-jentit ngono tek pirang-pirang dhek. Lho, lah perkara penontonnya kok Ngene ku mangsa mrairi aku sebagai wong lanang iku. ya aja ini wong penonton iku ya bae atare wis ngantuk. Golek dhuwit iku ya gampang wong wedok daripada wong lanang. Iki tak protes. Apa kok mbok protes? Gampang golek duit ya ta? Iya. Kowe gampang wong lanang. Sing ngomong sapa? Ensun. Gayam. Ya gampang wong wedok. Lah kok iso? Lho. Wong wedok iku lho ndek mang ning kene. Ikat talenta bose. Iya. Modal bokong ngenthokne tek. Kene iki lho 50.000 lho ta ya Mas ya. Duit bral. Lho kandhani Modal bokong dibuak nang ngene ku buat ngenthok lho saweran iku mang grul. Lho, kondiane cah. alik wong wedok. Nek yo di pengapesan. Lho kok iso? Miring iki ora ngantuk Alah duit. sing ngomong sapa niken iki lho mang ning kene. Heeh. Diguak ngiwa ngene. Iya. Duh keroyokan ning kene. Padahal ning ngene iki karo ana suarane lho mang. Piye? Tet. Menonton Lho ngene iki isih disawer. Entuk dhuwit pirang-pirang tandane kowe. Yo entuk duit. Lho iya. Duwe pengapesan. Salah apa neh? Mengguri. Sing ngomong sapa? Mengguri ngene iki malah diroyok ning kiwa tengen ana kabeh ngekeki dhuwit kabeh mang. Modal tek. Atik malah ngubeng kabeh mengguri. Lho kandhani kok iso. Isih duwe. Kok iso? Mengarep ah. Ora ngarep entuk duit. Kowe iku ya bodoh. Lah apa kok butuh? Wong wedok angger gelem bokong dibuak mengarep ngene iki. Heeh. Alah malah entuk dhuwit mbru. Lah kok iso? Lho tanggaku. Heeh. Ngene iku gelange gowedhi. Lho, Aku wong wedok angger gelem ngene lho. Kok walunge gowedhi. contohnya kayak ning ndi? Lah tanggaku lho. Wah bokong diguak ngene terus iki lho. Iku wis entuk dhuwit pirang-pirang tandane, Dik. Terus. Omahe magrong-magrong, Dik. Wong lanang ya padha Alah sing ngomong sapa nek wong lanang padha ae. aku. Kirah ning kono iku, Mang. Kene. Waktu dangdutan. Iya. Wong lanang iki bokong diguak terus nyenggol kancane gecek-gecekan malah benjut kabeh ning kono. Wong lanang Nyonyor. lho nyonyor iki lho andani. Ya nek ngono dibaki wae. Alah diguak ngimo nyenggol kancane sing mendem. Mamane ne. Des. Memet langsung ah. Walah candak tali gosine tewu. Delosar kowe. Bar kene. Wong lanang iku, Dik. Mundur ngono. Mundur dijongkrokno malah balane ning nguri mendem jongkrokno langsung ah. Nyonyor cangkeme kok cangkemem kandhani. Gawan kotak ya, Bro. Lho kandhani kok iso. Sik ah. Ngarep nek ngono. Sing ngomong sapa? Aku Ngarep iki lho takoki lho sing ngene iki lho. batang Alah ndik kanane ngene iki sekali ngene 300.000 lho takoki. Malah buak dhuwit. Lambe kok 300 ku ning ndi? Malah buak dhuwit ngono kok. Lho kok iso buak dhuwit Lho kandhane wong lanang anggere ngene terus aku rek ngomong amuk saya bengi kok saya gladrah ora. ora gladrah piye. Lanang wedok iki padha wae. Kok iso wong saiki ana kesetaraan gender. Apa? Ya Kesetaraan apa? gender. Wes go basa Inggris sik. Kayak cangkem ilatun gore sik. Bapak napa tuh Ora. Kok iso maksudnya iki berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Iya, Dek. Zaman semono guru ya mok lanang tok. Heeh. Ning saiki nyatane ana guru wedok. Alah, aku yo guru padha. Lho, kowe ku Guru lho Dik aku iki. kowe duwe titel ae. Aku guru kok titel. Duwe guru apa kowe? Lah, lho ora duwe guru ancen iki aku guru kok duwe guru lah. Guru apa kowe? Guru tuk ngono kok iso apa? Guru tak lambemu kok iso. Paling tidak nek kowe dadi guru kudu duwe titel. Lho SPD aku. Wah. Nek ngenyang, aku elek-elek SPD yo Dik kowe iki. Rupa ora genah ana SPD. Lho, kowe aja menghina diri. Sarjana pendidikan. Lho sing ngomong sapa? SPD. Lho dak kowe sing ngomong sarjana pendidikan. Umumnya SPD sarjana pendidikan. Iku dak umume, aku ora umume kok. Lah kowe apa? Sarjana pecah ndase. Ndasem dhewe kok iso ana kok sarjana pecah ndase iki lho.
Pokoke ya ta, dadi lanang tik dadi wedok ki wis kinodrat. Garis sing pasti ngono kuwi. Ngono to, Dik. Kaya iki acarane apa? Niki nikahan. Nikahan iso darani manten. Manten. Manten kok sing ono tegese lho, Mas. Walah gayam buaya ngono nek omongan arek nyejare wong tuwek barang. Ketoke bahaya. Lah nek manten ana tegese apa ya mudeng kowe. Lho, lah nek aku iki ilmuku tuwek iki wakil go. Lho. Nek iki ilmuku sing paling tuwek dhewe. Nek jeding keplese ping 3. Wah, berarti setruk ya Allah Gusti Pangeran ya muga-muga mondol setruk ya Allah. Aku amin. Naudzubillah min dzalik. Balik nek kowe. Ana nek ilmu nek tiblok ning jeding. Manten iki ana werdine dhewe-dhewe ngawur ae kowe. Apa artine? MANTEN iku asline donga, Mas. Oh, lu gayam lendol. Diomongi kok iso. Manten iku ana artine donga. Donga iku. Lah iku nek donga muni MATEN. Ya. Dan nek M iku mang dongane. M. Mulai hari ini akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Apane wong bojoku ndingi M malah nesu terus ae ngono kok. Lho, ana M kok malah nesu terus. Kandhane ora percaya takok iya. Wong wedok anggere wayah M iku dhek mesti nesu. Beda ngono, Gak. Apa? Iku PMS. Dhewe neh iki. Tak kira ta apa. Lah kowe ndek muni M apa, Mang? M. Mulai hari ini menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Mulai pas dijabke kuwi. Pas dijabke. Iku M. Oh. Uteke meletik tenan caki bunyi iki. Berarti kan pitik ora meletik. Nah sing A. A akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Oh. Donga ilmu tuwek iki. Oh. Lah nah sing N nantinya akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah mawaddah warahmah terus lah. Donga kok. Iku nek N. Nak sing T taat akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Warahmah. Nah. Saiki cangkeme kok lu. Donga. Lah nek sing alah iki lho dadi keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Iki nak sing N. Nah iki lho keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lambem nesu nek kowe iki. Kok iso. Wah ana kok donga kabeh kok sakinah mawaddah warahmah. Lah saiki donga ta ora iku? Iya donga Dik ning ngartekno. Ancen yo cangkem-cangkem dagelan yo ngene iki. Lah iya kok iso. Lah kok apa iso ndongakno? Lah aku nek perkara ndongakno kok ora iso iki. Kaya ngartek-ngartekno ngono ku mau. Iya. Sing kagungan kersa Pak Wagisan. Pak Wagisan iku yo ana artine dhewe, Dik. Iki nyangkut asma lho, Lho Mas. iya, asma ki Narya Japa lho. Kandhane kok. Hati-hati kowe. Pak Wagisan iku yo ana artine dhewe jenenge. Oh, coba. WAGISAN. Iya. Pertama ono W. Walaupun seperti apa. Nek duwe gawe, ya. Muni putrane dadi nganten tanggapno ketoprak agung budaya. Walaupun seperti apa. Dadi apa wae tanggapno ketoprak agung budaya. Iku sing W. Akan menikahkan anaknya nanggap ketoprak agung budaya. Oh iya, G. Gimanapun caranya anaknya menikah tanggapno ketoprak agung budaya. Apa padha kita iki? Kandhane. Iku sing G. Iki lho ditekake ketoprak agung budaya. Iya, kandhane agung budaya pokoke. I mau ya. S. Saat ini ketoprak agung budaya. Wah, tenan. A, D. Akan tetapi bagaimanapun ketoprak agung budaya. Iya. Terakhir ono N. Wis go tenang ae. N. Nah, iki lho ketoprak budaya. Wah, iso. Oh, tak rungono tenan-tenan kok. Lah daripada kowe sakinah mawaddah warahmah terus ae. TLK. Apa iki? Telek. Kok iso? DLT kowe iku. Apa? Dilat. Wah, ambemu kok iso. Ning ya pokoknya doa terbaik buat Bapak Wagisan sekeluarga dan juga tamu undangan. Tak sawang-sawang rai mau pucet iya napa? Alah ya col mbiyen mula. Oh gak, maksudnya sih mbok pikir iki lho. Tak pikiri my father. Hele panganam telo nek ngundang Pak Am nek my father Aku bareng. mau yo muni gender iki father aja. Wis go. Apa? My father. Keneng apa? Medit.
Medit ngono nek masa mbok medit ngono iso. Aku cah esa bukul kolah aja. Ceritane dak ngene. Ah, aja mbok cerita aku tak mbok ceriti kena lara kabeh ngono kok iso. Ora mbek kowe ya. Ambek sapa? Sing mburi waki mau lho. Aduh, kok iso Piye? ceritane rak ngene. Aku pe mangkat main ning Demak. Rada adoh aku mangkat ngeloni Pak aku tajak bareng ora gelem. Aku njaluk sawu nggo tuku bensin. Lah terus Ora diweki. ancen bangeten Pak Am. Mak 50 to mongko. Lah iya wis rai megilani ngono pelite ra karuan. Kayak megilani ku. Lah ora roh kowe roh raine Pak Am. Lho bojone iku lho nyawang Bapak Am iku lho bojo mbokme nyawang Pak Am iku alah sedina mutah ping 3 tandane. Lho tare bar meteng ora mutah ping 3 kok. Tandane ora percaya. Iki mulane aku pengen curhat karo awakmu. Lah Biasanya kowe iki otakmu otak kancil. Apa lah? wong mbok utekno kanjil. Maksudnya iki cerdik ngono lho. Duwe ide-ide Ah berlimpah. nek perkara ide karo Pak Am gampang iku. Aja omong tok. Lho tenanan. Ndang didono. Kowe perkara kepengin entukno dhuwit Pak Am. Ya. Gampang iku. Piye carane? Lho carane ngene. Piye? Pak Am saiki ku dak hobine manuk ah. Lah iya iku manuke mengkeret nggo dolanan terus ngiwon Tekan dindi lambene, tekan dindi ngeres. dolanan manuk. Maksude hobi dolanan manuk-manuk tenan iku lho, Dik. Oh. Kok manuk ireng mengkeret ireng mangsam nggonem apa piye kok iso. Lah Iku saiki kan bapakmu hobi dolanan manuk. Ya. Kowe dodolan manuk tawakno bapakmu. Lho, bathokmu iku ya ora panas. Lho kok wis ora panas piye? Lah iki jam pira kok bakal dodol manuk lek kulakane ndi? Duwike sapa? Lho gampang nek masalah iku. Ora usah kulaan. Lah terus? Lho, carane wong jenenge bodoni kok. Heeh. Aku tak sing dadi manuke. Engko dol Pak Am. Iki ndak piye? Lho kok piye? Lah manuk semene gedene kurungane sepira? Lho kowe ra roh saiki manuk-manuk murah iku ora kurungane ora gedhi apa piye? Oh, Wis pokoke sing penting tugasem bengi iki kowe golek kurungan. biar kene lek golek. Senten su. Sakonone. Lah iya sakonane lah sing penting ku duwe Pak Am ben metu. Nah lagune manuk, Mak. Gelem iki, ra gelem yo iki. Ah, ya pas ah. Lho iki dak kaya krodonge manuk-manuk zaman-zaman saiki, Adik. Ora ana kradung manuk kok gajah duduk iku. Ora lho wis goke anggir manut aku. Engko nek Pak Am rene aku tawakno. Penawakno. Lho tawakno yo barang dhewe. Lah kowe tak tawakno wong kok gelem piye? Lho aku kok anggere mbok undang terus aku ngoceh ah. Iso kok. Lho. Lah ngundang piye aku? Lah anggere mbok undang. Wong blawong, aku tak ngoceh. Tatatiat. Wih, Wah, manuk iku. manuk kok koyo wong apene. Ah wis manuk rego larang iki kok iso. Yo jajal lah. Tak kurungan. Wangi to? Kegene. Iki sarunge sapa, Dek? Budak. Masya Allah layak. Iki sarunge Huda iki. Luasam. Ya anggere ndek bengi bar tinggo ngompol cah iki. Ambune gene no. Malah pawesi ra karuan. Lah tarayane yo iku kok. Tenan. Oh, Dek. Apa? Kok iso ana putih-putih pliket ning kene iki apa, Dek? Ambune koyo pandan ta ora? Bongko Dek. Halah kok iso. Tak kira tau. Oke. Wah, Ngene dak koyo manuk. Kok nek Pak Am teko, aku tawakno Pak Am. manuk kok muret. Wah, ora roh wae adem-adem apa ora. Yai, tak jajale dhisik. Ya, Jajal ya. ya. Wong blak wong. Apik tenan iki ketoke. Wis ki meneng ae. Tak ngenteni Pak aku teko aku. Pak apa nomor anyar batang. Alhamdulillah iki ya ampun. Muga-muga ya kerasan tak openi ya Le ya. Wong ke jenenge manuk larang karo luar negeri. Gak guri keloloten aku ndek iki. Alah. Kok isa. Piye-piye wae tak rumati wong rego larang. Kowe kok gremeng dhewe lha apa le? Toprak ra ono sing nonton kok kowe lem gremeng kok karepem dhewe lho. Ana suarane ra ono wonge. Bagem entut piye?
Ora kok iso. Carane wong tuwa sak geleme lho aku iki menungso rebaran entut. Iku ya wong. Ora le. Apa? Kire Nesu nek iki nesu kowe. Nesu nek kowe iki. karo wong tuwa nek saenami lho. Kowe lagi teko kok ndi? Biasa le wong jenenge saiki wong-wong di dhuwit ya sak geleme mlaku-mlaku golek-golek no. Golek apa cah Lho gayane? kowe iki ra roh piye? Ah. Aku saiki wong duwe duit. Dadine arep metu arep luru PK kare terserah aku. Pendek dhuwit. Lho rumah sambi. Duwe dhuwit akeh ora ngalah kelar tuku manuk iki nek kowe ae go. Mano apa? Lho iki manuk kok luar negeri. Aduh men. Ah kanjian iki kok manuk kok Afrika ya iki. Semene gedene lho. Mano? Manuk rumah sam Mosok mano semono gedene? nek kadung negel. Heeh. Alah kepikatan nek kowe ae. Mosok lepas beneran nek aku desa mau yo golek manuk tekan pasar Kudus barang. Kowe golek manuk. Heeh. Cocok ya petak dal. Manuk apa iki? Lho iki kira jenenge ku wangi iki, Pak. Jenenge Of the breed the of us. Oh, blawong. ora duwe lah aku le ra iso ngunekno. Blawong ngono ora wis aku. Lah ngono aku nek akeh-akeh jenenge ra iso aku. Manuk luar negeri kok iso. Ya iso negel. Lho alah jos ngono go. Mosok Pinter akhir mbok celuk yo negel. Tuh. Mosok le. Wong blawong. Apa? Sing tak senengi sing guri. Duh, gini. Lha iku nek metu kabeh terus piye le? Lah ya ku blawong degegelen ya ku nawa jenenge. Ya lah. Arep blawong glegel. Aja kowe kruneh ora pengen. Jajal bali le. Wong blawong. Suwe-suwe ya ngudokno wong ae. Ana nek ping 10 kok apik le. Lho, lah kene. Sesuk iku iso ngubah kathok. Lah iki kena mbok go iklan, Pak. Apa? Manuk pelancar BAB. Kandhani gak iso. Ning bodol tenan. Tak dol tenan aja. Kon pira le? Murah ae. Pira le? 4 juta 44. Iku pira iki? Wis go 4 juta pokoke. Tanya Nyang pira? 100. Oh iya, deal. Bocah goblok kok ngene Deal. tawane 4 juta dinyang 100 kok mbok kene tok iki. Oh, piye tak undang 10 juta ta piye kowe? Moh, Lah yo 100 gore nenek ngono kok iso. saiki duwite. Sesuk bar bodho kucing, Pak. Saiki Aku kok iso. oleh. Ndi sing penting duwike ndang metu. Bensin ku wis berdisko soalé. 100 sangi lirat jatah ngene kowe kok kare takok ae. Lah dobat rano isine lho gayane. Duwite urung ketok le. Ketok iso apaan? Engko jeluk kas. Iya jeluk kas bayaan ora ketok kok iso. Duwe mbok dhewek-dhewek nebar. Lah kok ora tak dhewekno piye? Lah piye? Iki sisih iki duwe pitik. Bisa e? Sisih duwe beras. Lah wargane. Lah tak war duwe beras dadi tekno duwe pitik apa piye iki? Goblok kowe lho. Agak tumek dhuwit kok notol. Ora masalah. Urene kok iso Mateles iki lho le. ora dadeh. Deal. Lu tenan lho ya. Ah, iki pokoke rumati pangane ombene. Lah. Mangane apa le? Lho, mangane iki beda mbek liyane, Pak. Mangane apa? Rawon. Aku yang terima karo sego pecel kok kalau sego rawon itu lho. Lho manuk luar negeri kok iso. Perkara manuk luar negeri. Iya. Ngombene apa? Lah nek bar mbok pangane ombene. Apa? Ombenane jo susu. Enak meneh le. Lho, manuk luar negeri kok, Pak. Jo susu. Enak aku kayak rondap ae dak wis. Lanjut mendang mati lah kok iso. Iku ombenam kok iso. Pokoke dirumati. Jajal celuk sik. Wong blawong. Sing larang sing guri. Lah, Wis kadung tiba aku nek tadol kowe aja gelo. gak Getekno karo tanggaku. lho lah apa. Duwe manuk ngene iki mbok kon ngopeni lagi aja nek kok sego rawon. Sego karake tak tukono kowe. Wong blawong. Kakek. Bocah mang ndi le? Mang suarane apik ana ngedene guri kok iki malah ngakekno wong. Modal. Hei, Rene, apa? wong tua dhuwit 100.000 malah metu kakekane ya. Sapa? Manuk iki ya. Mune piye? Aku tak celuk wong blawok kakekan. Ora umum nek iku. Tenan asli. Ora umum ora ngandel aku. Kandhane kok ora percaya. Jajal ah. Wong blawong. Apik ngono kok iso. Mang tak celuk aku tek ogak. Tak dol rene go. Apa? Omah sing iki lho.
Gini, Iku ku wonge ku Erina. iri. Kandhane kok. Perkara Iki lho, tuku manuk. tuku manuk apik. Gini iri. Iya wong dhek tuku kalung atine mlamlung. Ya ke tuku kulkas atine panas. Dadine kono sing iri, tak kira manuke sing muni ngono. Woke tuku ceret lho. Gini, Wonge gini. ceret. Cangkemem. Wis iku Tenan lho ya. openi. Tak kira iku mau manuke sing muni. Wau blawong. Matam. Rumah saku yo suarane mano. Wong blawong. Matam. Matam dhewe kono. Wong dhuwit 100 arep dimata-matakno. Wakekane tenan wong iki. Modal. Woi, Ora trimo aku. Wis dhuwit 100 arep trimo malah guri-guri tok moto. Dul, apa? rene. Penting ta ora? Penting ale dhuwit 100 kok. Apa nek aku sampe nyeluke kangen ta piye kowe ku? Ora. Ono apa? Lah mangare sing ngiri tanggaku aku dikakek-kakekno mau. Heeh. Iki malah entuk moto kok lho. Moto apa? Dhuwit 100 entuk moto. Lho mosok iya lah. Heeh. Tak jajal aja. Jajar lah percaya. Iki ya? Iya ah. Wong blawang. Apik kok. Lah ya apik lho kok. Aku mang entuk moto ya. Lah kok piye kok? Onekno neh. Wong blawang. Iki ya seneng wong mumpung kowe nek kene. Iya. Tak gawane muleh jajal celuken karuan lek ku nggawa iso ana unine. Hah? Iso ana suarane sing apik tak gone muleh ben roh mbok. Bene kene lagi nek. Lho tak tuku kowe kok bukan nek kene. Iya ya. Ayo celuk tak gone muleh ben muni turut-turut dalan akeh wong seneng. Wong blawang. Wit tak gawa muleh. Ben roh. Wong Wong blawang. Waduh, gorene dhuwitku le balik le. Wis Apa balik? wis ora ngomong iki mang apa? Siapa sapa? Dhuwitku balik iku. Apa? Wis sesuk sangu bar sesuk ae iku. Entek. Dhuwit balik sik. Entek. Jamu mbokm lho le. Entek. Wawat tukake kok jebule layak kok ngakek-ngakekno barang. Lah kowe ya ngono padha ae. Wong karo anake pelitem ra karuan. Kok iso wis ngene ora satek ngono ki ben dienggo sungu apa sanging ben nggo tuku bensin anakem. Bensin Kok apa? iso. Dadi bensine wong tuwa Iki ayo do kekeki panglipur ae wong wis nyamene daripada tetet-tetet ae. Wis suwe sesuk nek iso bayar bank lho le. Niki ayo diaturi panglipur. Duagelan Atur ya. Niki anu nuwun sewu, dangdut apa campur sari niki? Dangdutan. Napa? Jambu alas. Ayo, wae le, jambu alas le. Siap. Lho jeng dalu ki cuma teng perpandemen Mbah Otong, Mas Dani, nggih matur nuwun alhamdulillah. Dewe Pandemen Agung Budaya. Anu. Siap. Mbah Surup, matur suwun nggih Mbah Surup. Surip. Surip iku dak ning kono ning kene surup, delok meraine surup ngono kok iso. Wis serbadir ya iki. Berarti iki sing siji Surup ndelok. sing dari ndi ketok ta ora? Wah mau bar nyanyi ning tang asmara ya. Nak ning kono kan senggane uye, gandine kan uga. Apa? Uyah. Jaluk dijebret tak tembak dor kowe kok iso. Ayo diene lagu napa? Oke. Ayo wonten pamundutan Jambu jambu alas. Kagem dulur-dulur sing ana ngarep panggung. Iki mau apa le putih kabeh. Matur suwun. Iki diaturi sak lagu khas wonten pamundutan iki mau irama dangdut. Nah, yuk. Tak kandhani. Apa? Udah mulai saiki yuk. Keneng apa? Ana sing kelenger siji. Sapa? Iku ngarep lawang kok. Endi? Iku lho. Endi lah? Dhuwur kursi iki ilang piye? Sik nggo kesmak. Oh alah iki jenenge turu kok iso.
Mas aku iki mau Turun. salah. Nah, Mas Win, diaturi tak berdaya irama dangdut yai mriki remen klasik. Nah, ayo. Sini ra. Berdaya. Tak berdaya, monggo ayo. Tentang lagu dangdut Oke. berdaya. Lah, iki ngaturke gunging panuwun kanggo Bapak Gisan sakeluarga. Mugi sak rampungipun ndugekke ketoprak ageng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lo. Monggo pinarak mboten wonten kursi nggih, glesot teng mriki mawon. Niki kepulih hujan niku lho. Pripun? Bukan kok biasa niki galang apa. Wah, aku lajeng resik-resik niku malah jamuk kalih gomblong. Dioneni wong rai dhewe urung resik kok ape ngresiki iki ngoten nek. Lah wong Yo wis dadi gawean. Nggih. Ora ketang mesti kaya ngopo kowe kalebu siswa ing panggung. Nggih. Wiwit saka ngisi kolah, ngisi padasan, resik-resik niki lak yo gaweanmu. Nggih. nggih, gaweane ki ambek tukang resik-resik dompete nganti resik kok. Lah bojoku lah ya resik ngono kok. Jane nggih pun. Waalaikumsalam. Gawe tratap atine wong tuwa. Tekamu ning pengging layu malah keporo nganti nangis. Paman, Ana apa? aturi kabar lelayu paman. Kabar lain? Kakang kalian doko pecah paman. Kalian kok mati. Ora ngono Wali Handaka biasane ora mati kok ngaret. Pripun? Pati judul lan rezeki kuwi kodrating Gusti. Dadi kridane ngati ra iso bedah marang kutaning pesti. Nggih maksudnya kok du ngaret ngono biasane ya ora mati kok. Kali orang bekan. Ini Rangsari, Injih kula paman. saya gawe bebingung rasane wong tuwa. Sakwise aku krungu kabar nek sedulurmu ya anak kono aku Kole Wali Handaka mati. Matine merga lara apa pancen dikrenah dening liya? Kakang kalian doko menika boten sakit paman. Ora Sedane kakang kalian doko menika saking asanipun Ki Ageng Gripek. dipateni ki Ageng Gripek. Apa iso nuntute sedulurmu Wali Handaka? Jalaran kali kakang kalian doko menika gadahi sambung tresno kalian. Lati sari paman. Wis ngene wae ya. Iki layane wis dipetak apa durung? Jederan Ya, paman. pripun? Ya, lan kowe dhewe. Kowe teko ing tingkir ya.